Matur sembah nuwun. Kaya lampor, Mas. Wah, estu kok, Mas. Dadi sampean metu kabeh padha dengongokan. Waduh, niki musik panjenengan kok. Nonton baguse Mas Joklidik. Nggih, matur sembah nuwun. Sembah nuwun, sembah nuwun. Ning bareng metu sing kari iki padha getun. Lah ngopo, Mas? Mergo ketheke melu. Ya aja lara. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar ki kekasih Gusti. Tak omongi. Pripun? Masun mau ngunggahne awake dhewe. Nggih. Monggo. Niki wedalipun anak-anakku. Heeh. Ngelokne aku ketek. Lah iya. Jelas ta iki. Lah iya, nika. Lah iya, pancinipun anak-anak Joklitik, Jogluduk. Anak-anake to. Begitu munggah. Begitu munggah. Munggah aku delokne ketek. Lah, berarti kan beliau enggak sadar. Aku anake yo. Lah delokne ketek. Lah. Berarti kan bapak iku no. Wah, panjenengan nggih ngoten kok, Mas. Kedai pun lagi dipun saring rumiyen. Aku ranggungan nih karo Jogluduk lah. Aku yang gumon kok sampe ini ratu gali tau. Leres. Sing barep kaya tau. Kulo pak. Rupanya kok rapodo kilo sing. Rapodo no anak barep kakan bahan kemerungsung ini gitu. Ledek nih pak. Orang kono mending anak barep berak luwe bagus mergopo. Awal bakal ini saya kuat. Loh kakan bahan ngerti niki pak. Loh malah pating pecotot ini gue. Nggih. Loh marah ibu Rian mboten tirakat kok, Mas Gondrong. Wah ngono ya. Nalika ngandut kula rumiyin lah ibu tirakat saben bengi ngaji ngaos kitab suci nyuwun berkaing saking wahyu ilahi pangeran. Nggih maos surat Yusuf mula lahir kula menika nulat saking wahyunipun Nabi Yusuf. Nah nek kluthuke nabi apa? Lho lah niki pas lahir niki paceklek udan deres toprak ra tau main kok. Oh. Isine me bapak nu tombok jii ngoten. Iki maine iki lahir nang sor panggung to. Nesor panggung, Pak. Oh lahir. Baringi mercon mlo mripate lak koyo mercon pling to niki. Mripate koyo apa? Mercon pling. Oh. Mboten cilik-cilik ngoten lho, Pak. Oh. Piye kabar mulih? Panjenipun wilujeng sae Bagas Kuarasan Mas Gondrong. Kluthuk ya ngono. Apik. Lho, sing penak to omong-omong kuwi menek ora kok mesti ora padha. Saman kok nak ngelokne kethek. Bektimu karo Kyai Sepuh ki ndi? Ngono lho. Ya ora kok kaya kethek kuwi iki ya gandeng lho Le. Sae maksud. Ning tak pas padake kok aku senep nyawang rupamu ki bareng ngono. Senep ya ning ndang ning mburi lho. Ora maksudku aku nek bar nyawang budi nyawang sampean ki kok kaya mirip. Ki omongane gregetne to iki. Gregetke pripun to? Kok aku ora wong budi rak ya ngono kuwi to. Ha nggih menika wira swara panjenengan. Untune malah ompong pisan. Ha nggih leres. Sawah ngateng terus ora pinak. Ketambahan kluthuk iki lho senep aku. Lho. Senep kok dalang sampean? Lho. Maksudnya piye to? Lah ngerti lek lara weteng ya mbene omahe turu nyabut dadak ngancal barang. Lah kepiye to amanah kok Mas Gondrong iki amanah kewajiban. Ora amanah ya kebutuhan kuwi. Lho. Mene omong aja angger jebles lho lambemu. Saenake lho lek omong ya. Kowe iki arep piye-piye cilik digedheke, gedhe dipinterke karo penyane Masun Gondrong lho. Kowe tak omongi corona to. Lah, kowe ngebel aku. Nggih. Tok. Lah gitu. Kowe kegiatanmu apa? Sepi ngono to. Sepi, Pak. Nglawak sepi. Buka warung. Lah yo ora ngono maksud iki sawamu sepi. Sepi. Aku tak golekne dalan to kowe. Tuku rombong 1500. Nggih. Kae terus kowe dodol warunge opo kae? Angkringan, Pak. Angkringan ya? Nggih. Ku yo laris le. Laris. Dodolane apa kuwi? Angkringan. Lho, maksudnya dodolane apa? Ya sundukan. Oh. Sego sundukan ngono ora tau mangan. Ora tau marung iki, medit. Kuwi yo enek anune, yo enek bangsa ning mini barang ngono. Eh? Mine yo enek. Ya mboten enten yo sundukan harus sego tok bungkusan. Sego bantingan ngono kae ya. Ya dipangan kok dibanting itu sego iki. Ora mate sego bantingan ngono. Nggih. Kuwi oleh menesu kok eram dilokne kaya kethek mangkono. Kaya ngono. Orang ngono lho rombong sing mundhutke panjenengan. Sik Mas, rombong sing mundhutke panjenengan. Aku 1500. Matur nuwun. Kuwi rong disaur. Nah, matur nuwun napa? 1500 teko nggonku 1700 kok. Tibake maklar rombong. Lah aku ra yo enek iwak-iwakane barang. Nggih, cakar. Lah kirik. Mosok iwak kirik. Kowe iki nek omong mbok sing apik to, ora kok iki pancen diaturan. Sunduan iso, sunduan ati ngoten niku lho, Pak. Lah colokno yo payule ngono iki. Wah, ngawur antri. Ndas pitik barang yo payu. Aja mrene kok ndas pitik, ndas tek tak dol, Pak, ngene kula niku. Ngono yo. Tak sunduki ngene kula. Oh. Susah sak rembug niku to jenengan niku kok. Lho, dak rembug niku nyapa to jane iki. Kowe iki kok ketoke seni ngono karo Mas Gondrong ki ngapa to? Tak tau dijak. Suwi ora ketemu ki kudune bekti anggone Piyai Sepuh ki kepiye, ngono lho. Pandemi ra. Ketok Mas Gondrong. Lho. Pandemi lah tanggapan gayore mbok sudo Mas iki. Lho, kok malah ndek cilik ini biasanya kan kok ngene, Mas. Lah kowe malah
Suwira tanggapan dadi malah mlengkung ngono lho apa-apa niki. Lah biasane lak dawa ngeten to. Oh lah ya. Nyapa, nyapa. Apa tegese apa nek ngene iki? Lho apik no, mlengkung tegese lengkungno pikirmu, tegese aja jejeg, aja paribasane aja ngetutke rasa sing kumalungkung. Lengkungno atimu. Wes iki sak atos-atoso sik kena dilu. Nah, paribasane butone Mas Mas Sunggondro. Nggih, nggih. Lunak. Kok iso lunak kepiye? Pangane gedang wis anteng butone. Lambemu trakwi sesaji kok iso rumangsamu. Kuwi sesaji. Nggih, nggih, nggih. Mas. Siap. Sik to. Aku wis wangel Pak iki mujo weding kene banyune. Iki jawabmu melaku kemrungsung ngono ya. Mboten, mboten. Seneng lho. Lah iya Mas. Pegelku mek sitok-tok Pak. Kaya ngoyok-ngoyok apa? Wis mek pegel karo panitia lho Pak. Jeding banyune mati Pak. Iki mau. Nggih. Tapi lek didandani to lawange. Pun. Wis aman. Biyen rak ciduke apa? Ciduke biyen tilase kumplung cep. Bareng tak gawe ngantek saiki ilang kare ijo cilik. Lho kuwi kudune melu seneng bahwasanya Mbah Lurah ki nyenengke masyarakate. Iya ya. Bengi niki tasakuran anggenipun gelar Bersih Desa. Coba iki terangno kaya ngopo. Lho, lah nek kula nuwun sewu Pak, pelawak itu tidak menonjolkan bahwa materi lawakannya tapi secara ora mung lucune wae. Nggih, secara edukasi bagaimana menyampaikan secara spesifik bahasa bahasa tata caranya itu bagaimana? Manut-nut zaman kelakone. Leres-leres wong dereke piyayi. Iya. Dalang sing senior kok arepe aing-aing sembrono. Sembrono. Klutuk ya kok sangone ilmu apa rong? Lho. Lah niki nuwun sewu lho Mas nek panjenengan lak S1 niki lho. Aku S3 pilek kok wisana. Niki Pak, S3 mon pun pilek ngoten lho. Mula angele plesinau nggen wayang niku ngeten niki Pak. Mula Mbah Agus anggenipun Mbah Agus, Mbah Lurah, Pak Sony, Bapak Kapolsek. CS kula Pak niku Pak. Sebenten Pak Sony. Ya CS wong kuwi mbiyen mantan tahanan. Sale tau nyekel kowe mergo kowe mblantar klothong mbiyen. Sale ting mbiyen kalih kula. Apa? Seangkatan. Pangkate apa lho? Pak Sony. Pak Sony nggih, cuman kula begitu diangkat akhirnya kula metu neh Pak. Loh. Lah ngopo? Lah aku didatekne polisi tidur kok, ya gah aku. Lho maksudnya kan paling tidak kan pengabdian dulu ngono lho. Tapi nuwun sewu Mas Gondrong, bahwasanya masyarakat Gembongan itu luar biasa. Masyarakat Gembongan itu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, menjunjung tinggi harkat martabat budaya. Terbukti penonton sak menten kathahipun selalu menghormati gelar wayang kulit. Ini menjadi sorotan langsung masyarakat Jawa Timur secara live TV JTV Surabaya. Ini mendapat apresiasi dari Bapak Wali Kota Kediri, dari Ibu Gubernur Jawa Timur, bahwa masyarakat menjadi sorotan Gembongan, menjadi penonton yang hebat, kondusif luar tangan. Tepuk tangan untuk Gembongan. Niki langsung JTP Pak. Dan Gembongan ini Pak, Mbah Lurahnya itu bijaksana. Kok ngertos? Penonton itu ramung delok wayang tok. Lah terus? Engkau mulih dodi sauni beras dewe-dewe Pak. Nanti. Guys, ditumpuk nek karo Mbah Lurah, guys, ditumpuk kae. Matane kae wong bakul kok iso. Itu kok Mbah Lurah to, guys? Kae iki wong bakul kok iso. Lah kurang gawe apa Mbah Lurah ngedumi rumangsamu apa raskin ngono apa? Tak kira lek kok Mbah Lurah. Wong niki lho, Pak, pengalamane cetek, Pak. Sing tenan ngono to, Duk. Ngisor kok panitia. Kowe ngene lho, mripate mripat maling ngono kuwi. Kula nek disawang ngeten iki lho Pak, kula gedhing kula nyambut gawe kali dulur ngeten iki. Lah iya to. Wong sampean kuwi dirangkul Mas Gondrong. Dirangkul kok gendakane piye? Loh. Maksudnya digeret rene iki lak karepe lak ngerti to. Loh, anakan kirik digeret iki. Maksudnya ngeten Mas Gondrong nggih? Lah iya bener. Mas Gondrong ki lenggah. Ya iya no, ngadeg kok kernet ngono kuwi. Dalange dibiyen linggo. Usik to tak omong. Mas Gondrong ki lenggah terus pengen kuwi piye to ben sampean kuwi dikanti rene dijak nyambut gawe ngerti yo saithik pikirane Mas Gondrong ki kepiye ngono lho mletek ngono lho pikiranmu mletek no pikiran mikir yo saithik bojoku ora tak pikir kok mikir Mas Gondrong lho maksudnya ngerti yo Mas Gondrong ki jerone kepiye ngono lho ya nek ususe anu panjenengan mawon Mas ingkang ngendikan Mas bu iki tau seloyo lho cilikane rak kekerepen setep ta iki cah iki siji kekerepen setet bosok gede kakan ngombe pil cengoh mboten lho wong dan iku ora sepiro peka wong wis jelas Mbah Lurah Agus ini memprioritaskan masyarakat Gembongan ya. Terbukti lenggah dua kali periode insya Allah dengan jalur yang ditempuh secara real tidak ada unsur
menyengsarakan masyarakat tapi mensejahterakan masyarakat. Mula ayo kabeh dipikir secara real, nek wis ana pemimpin sing apik nganti dua periode kok ora enek mungsuhe, kingko sing ketelu yo tetep dikon lungguh wae. Mboten basane terlalu dik. Mboten, Pak, mboten saged. Kowe iki marahe ora iso kok. Sing keplok-keploki pendukunge kata iki. Pilihan lurah kene iki ayem tentrem lho, ora kaya pilihan lurah nggonmu. Omongane wong ditanggapi ngono kuwi. Kok iso? Oh iki sak dulur lho, kok iso nganti ngarani aku. Mesti golek kelemahane wong liya lho. Sini tuh hitamkan orang. Nah, sini tuh kondusif. Kondusif. Pilihan lurah gonmu ruwet. Pilihan lurah gonmu ngeri yo. Pilihan lurah gonmu ngeri, Pak. Ngeri ini mergo apa? Wong lanang metu bengi jam 12 bengi, Pak. Lah iya. Metu nguyuh ae, Pak. Dicekel, Pak, gen kula niku. Masa to? Duh, ngeri tenan gen kula. Saya tak kok perkara wong lanang nguyuh kok dicekel iki maknane piye? Sesuk wedi nek dibom. Aku ora percaya aku. Lah sampean iki mesti ra. Dek winginane niku. Wedi nek ditembak. Ditembak apa? Jam wong lanang jam ini kan masih sopi, Pak, gini gue. Ayo, no. Anggara nek wong lanang jam 12 bengi metu, nguyuh, no. Masih dicekel. Ngeri, gini gue. Kuih, wadi nek kok di blok. Ora. Lho kok, piye tak? Lelek dicelip, ya, mubat nabit ini, Pak. Angel. Ngomong karo ora pendidikan ya, Angel. Meleset iki ra penak. Ambak kowe nek sori ben wong lanang dicekel. Lah kowe kuwi ora kok cekel. Loh. Lah nek jenengan sing ngomong. Nek kecilin paling ora kok cekel kuwi. Mboten Pak Jo niku. Mangsane lho, omong kuwi secara attitude nun sewu, Pak. Iya. Niki bahasa mahasiswa ngeten niku. Niku guyon, Pak. Lah ngene Pak. Mboten lho. Lah iki SD ra lulus kok bahasa mahasiswa apa teko? Lah SD lulus lho, Pak. Paling tidak itu jajaran pendidikan SD, SMP, SMA terus ke jenjang kuliah. Aku ki yo kuliah SMA, terus SMP terus SD. Lho, kok iso kebalik? Kowe iki jane sekolahmu ki sekolah ning ndi coba? Kowe kok ngengkel ki nyambut. Ya nek aturane nuwun sewu Mas Gondrong. Aku ki kuliah ya nggonku ning nggonku kuliah sik SMA terus SMP terus SD. Lho, kudune ki SD sik SMP SMA lagi kuliah. Lha percaya kowe dolan ning omahku. Piye? Ki wato kolor. Engko lak kampus sik terus SMA terus SMP terus SD lagi omahku. Kok balapan kae yo? Nggih. Oh. Walah omahmu iki liwati sekolahan kuwi to? Ya. Ya ampun lah, sandingmu sarean lendang kowe golek galengan kono. Lah ya apa? Endang duruk kowe kuwi urip-uripan kok iso. Bukan mati aku. Lah iya to. Lah lek bukan mati ki nun sewu lho. Ngapa? Kalau kita melihat zaman dunia digital untuk saat ini, Pak. Wah, iso omong, Pak. Lah iki tak jelasne. Aku maju. Kowe ya iso to lek ngomong kaya coklit. Lah kula lek ngomong pinter-pinteran, pedot tak iki, Pak. Ngono ya le ya. Loh, iki sik pedot sing klotok. Rasane joglidik mau tingkatane wis dhuwur, intelektual. Ya bareng kowe ngomong perkara sing kari iki mah kok rasane kok kowe kuwi dhuwur rasane. Aduh kok ampun mleh kok kritik niki. Nun sewu lho iki lho. Lek jenengane pedot musuh kok. Aku kok ketem net, ya ampun. Ngono. Kepiye kuwi? Aku mau ngopo mau? Loh. Lawang paromong. Lawang kowe paromong kok lali iki lho. Lah kowe iki talem tak unggahke jebul kok malah ceblok to. Kowe kok lali iki lho. Dunia digital. Dunia digital. Dunia digital kowe ngomong ke apa mau? Piye? Dunia digital itu sekarang tuh kejam, Pak. Loh, kalau sudah terkontaminasi dengan dunia digital, apalagi asumsi kita itu negatif itu selesai, Pak. Kalau kita sebagai generasi bangsa itu pedot, Pak. Lah iki lho jenenge mengedukasi iki ngene. Ngono lho, Pak. Edukasi nopo? Anake dhewe wingi nyetel HP ditokne kok iso. Tokne apa tak penging aure iki. Kok seneni. Yo karena dunia digital itu. Bener jelasno, Mas. Bocah saiki wong tuwek-tuwek, Pak, nun sewu, Pak. Wong tuwek-tuwek mari basane iku ben anake menang, iku mung duwe HP tok. Lek biyen dijak dolan di mong. Di slimur. Neng sawah dolanan layangan. Neng Tegalan awake di dijak ndangir tandur bocah anteng. Nggih. Saiki ora ya wong tuwek saiki, Pak. Piye? Wes ben meneng cekli HP. Iya. Padahal itu satu kekeliruan yang besar untuk keluarga kita, Pak. Lah terus korbane bocah saiki iki apa kumpulane iki ate kudu ngerti ngono. Kaya anake korbane. Kok iso anakmu dadi korban? Dek wingi kula mulai, Pak, layangan. Jam 2 bengi. Lah kok kamare anakku niku peteng, Pak. Tapi suara HP ini bakal murup, Pak. Oh. Kau jebuk tak luangnya. Nah, ini lho, Pak. Ini, Pak. Nah, akhirnya kalau dobrak lawangnya, Pak. Loh, omahmu bisa naik lawangnya, Pak? Enak, tapi ini dhuwur gini. Jadi aku lihat melebuknya karambol. Omahmu bisa naik lawangnya, kan di kamarnya bisa naik. No. Tak dobrak. Ayo, mana? Faiz. Anakku jenis Faiz. Loh, kok api man jenengnya? Faiz Saiton Nirojiman, aku. Wah, wow, iblis bapak ini. Tak omongi, Pak. Iya. Nyetel apa ya? Iya. Geluk. Mbok seneni. Tak seneni, Nuk. Oh. Karena kita sebagai orang tua harus mengawasi sepenuhnya pergerakan anak. Nggih. Tak jaluk HP ini lah kok nyetel NXXX, Pak.
anakmu. Iya, aplikasi oh, itu. Enggak mendidik Mas Gondrong ngeten iki. Tak jaluk. Tidur. Gue bahasa Indonesia. Iya, no, aku yo saya biasakan dengan bahasa Indonesia yang baik dan benar. Wong mampu. Anakku turu. Langsung aku mlebu kamar. Loh, mbok hapus. Ngawur yo, tak terusne wapi tiba yo. Jenenge Bela, Bela jenenge. Ngeten iki. Cobi penyan galih cobi. Lah iya toko yang ngono ujane kok mesti jlunturunge iki. Kowe kuwi wong tuwa, aja nganti wong tuwa kuwi mbedal saka jalure wong kekeluargaan. Anak kuwi nulat bayangane wong tuwa. Dadi contoh. Dadi contoh, Mas. Oh, iya. Dadi ora apa ki ora kok tegese wong tuwa ki marai elek. Ning yen iso ki wong tuwa marai apik, engko njur pungkasane taruna bisa ngungkuli bapa. Ngono lho. Piye piye? Taruna kowe iki bayangane anak taruna ngungkuli bapa kok karono berarti anak ngungkuli taruna ngungkuli bapa. Waduh iki salah neh kowe. Lho kok salah kepiye? Taruna ngungkuli bapa bahasane anake ngungkuli wong tuane. Nah iya to. Iya lek jenengan niku dalang anake dadi dalang kondang apik Pak. Nah iya. Awakmu dagelan somben dadi dalang kondang. Iya. Putrane Pak Sony, bapake Kapolsek somben dadi Kapolres. Kapolres. Jos. Taruna ngungkuli bapa. Yang jadi permasalahan. Piye? Lah lek kuwi anake wedok, mboke ndelalaki nyambut gawe ne open BO. Taruna ngungkuli bapa. Ayo, piye lek ngudang? Nduk, iki ibu iki sukses lho. Sedina iso ngladeni wong 5. Sok ben kudu iso ngluwi ibu ngladeni wong 15. Ora bosok boyoke. Lah sing salah kuwi. Piye to, Pak? Donga kuwi salah sing bener donga iki muga-muga anak bisa migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Ngono lho Pak. Sing bener iki lho, coklodok iki lho Pak. Jebul sing bodho kok awakmu to, Dik? Aku mboso ketularan iki malah goblok kok, Pak. Pinter awakmu ya. Lho, maune ya pinter jane. Golek ana apa? Tak goleki, tak unceki. Lho, iya ning paling ora ki nuwun sewu, Mas. Apa? Mas Gondrong nika lak natah Kang Putra nganti putrane iso dadi dalang. Iya. Ki sing iso diarani iki nuwun sewu nggih, Mas. Sing diarani wawan kuwi ceblok ora ada saka wite, nitih saka wong tuane. Lek gerul codot ya toko wite. Digerul codot kae toko wite. Dadi lek nggih kata-kata iki sing apik kowe. Lah ya wawan ceblok ora ada saka wite. Digerul codot kae toko wite. Kok ngengkel kowe? Oh, pelem digerul codot. Lho ngene Pak. Ada toko wite ya. Iya. Maksudnya iki kacang ra ninggal lanjaran. Kacang Garuda kae. Ayo. Duh, gondong ini ninggal lanjaran kowe. Kowe ganteng oleh tapi pedot usahaku kowe. Nuwun sewu kula jelaske Mas Gondrong. Apa klitik iki mung gantenge tok? Gantenge tok, Pak. Kuwi nek nggon bangku pawiyatan utawa di jajaran kependidikan kuwi iso diarani nek kowe kacang ninggal lanjaran ora mbok trima. Kuwi nek basa-basa nggon sekolahan kuwi guru kencing berdiri, murid kencing berlari itu sama. Tak mongi. Pepatah itu pepatah yang diskriminasi. Duh, lah kok iso? Nah, tak rung tak mongi kowe. Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Kamu tahu guru ki ya nek lanang nek wedok. Oke, yang kamu katakan itu guru laki-laki. Iya. Bayangkan lek guru wedok terus nguyuh berdiri. Priyo deledek ngene. Ambok kowe nang isore ben kuyuan raimu kuwi. Wong ngomong apik-apik kok iso. Tapi kan real, Pak. Tapi kan real lho, Pak. Kowe ora bener lho nek ngono ki, Dok. Lho, lha kok guru pepatah mengatakan guru kencing berdiri. Lah nggih, bener. Lho, lha lek gurune wedok. Ayo. Ayo. Pripun niku? Iya ta cangkemmu aja getaki. Ayo. Iya, ngene lho maksudnya ki nek kaya sampean ki paling ora nek anak kuwi ben iso berjuang melebihi orang tuanya itu dikandangi. Maksudnya ngono kuwi lho. Nggih, nggih, berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian, nah. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Sing ngomong sapa? Tonggo ki lara-lara malah mati ya ngono. Jangkrik bocah ini jejak omong apa kok iso mati piye iki, Bang? Ya lara-laranen kuwi mau. Loh, dadi urung mesti lek sakit itu akan bersenang kemudian. Lho. Ngono lho. Berarti ana kata-kata bijak. Piye? Manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Berarti orang jobone tok niku dudu jerone, Pak. Bahasa Inggrise don't look from the outside but look from in the heart. Weh, edan. Ora nutut utekmu ora nutut ngene iki. Jakretana. Edan iki bocah iki. Eh, layano kok kowe utek mencer bengi iki. Utekku iki encer saking encer nganti metu kok kuping aku. Lho kuwi ndledek malah gilane rumah sampe. Lho sing ora pinter siji. Napa Pak Ik?
ndas sing ora ndek utek ku lho sing ndak. Lho malah penak, Pak. Lek tiba ora gagar otak, Pak. Pergo ora ndek utek. Ndas sing ora ndek utek. Lho ngki no tiba kan ora gagar otak. Ndas sing ndek utek ndi? Lho. Malah iki apa? Iki malah utek ning kene, Pak. Lho. Lah nyapa utek ning kene iki? Rumahmu ya beda kok iso. Mula Mbah Lurah Agus nika lenggah ngestreni dalu menika. Nggih, Pak. Nggih. Apa dari makna Mbah Lurah Agus? Ini wong lanang. Lho. Mbah Agus itu maknanya apa? Pak Agusku aki amanah. Weh, gagasan usaha eski salat. Terus yo. Amanah gagasan usaha salat dan didasari dengan salat. Salat. Insyaallah. Loh, insyaallah itu akan menjadi warga masyarakat Gembongan ini gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuing papan. Amin. Sing penting kuwi, Pak. Iki dadak lho, Pak. Heh, dadak. Aku percaya engko iki ngawure penerok. Loh, kula iki cerdas. Kula iki pikiranmu dhuwur ta ngene. Cerdas tenan. Klitik kok kaduan to musuh kowe. Saestu, Mas. Sopo nek? Desane Gembongan. Dadak lho iki. Ayo. Gembongan. Ayo. Lah iya ta mingkup ta raimu. Dijak mikir. Ayo. Gembongan. Gembongan ini lho, Desa Gembongan. Ayo. Gembongan. Gem ki gemerlap. Wah. Dadi insyaallah Gembongan iki bakal oleh pepadang saka Gusti Kang Arya Jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala, warga masyarakat ayem tentrem gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Gemerlap emang yo. Gemerlap, gemerlap. Apik-apik. Gembong. Bong iki saka tembung sombong. Wong lek wis diwehi kepenak urip penak ora leh sombong. Dicontoh kaya warga masyarakat Gembongan, ora sombong ning ngowehi marang umate sing ora duwe. Bener, Pak? Pengal. Kok iso to lek koyo ngono? Jeneng kudu tak suwaki raiku aku. Aja, Pak. Ngan sing terakhir anti antuk. Alhamdulillah bersih desa bengi iki nimbali Mas Sun Gondrong sing dadi dalange. Muga-muga wae antuk karo hayon saka Gusti Kang Arya Jagat. Gusti Allah Subhanahu wa taala warga masyarakat Gembongan kabeh didohke bilahine dicedhake rezekine. Amin amin amin. Sing angel pisan iman-iman utek lek mikir, Mas. Sing dirawuhke ana Pak Sun Gondrong. Sun Gondrong, Sun Kiciuman. Sun. Gondrong iki. Gondrong ki dawa. Iya, terus dadi ciuman yang panjang. Tegese apa? Ciuman itu menunjukkan bahwa saya kasih kita sayang. Cinta utawa kasih sayang kepada siapapun. Ya tresno karo wiyaga, ya tresno karo waranggono, ya tresno karo sing nanggap. Dadi senyuman itu, ciuman itu untuk semuanya. Wih, elok lho, Pak. Niki jelas lho. Meletek. Aku nek omong-omong ngene iki wani nambe. Gondrong ki dawa. Tegese dawa umure. Besok dawa umure sing dadi dalang kondang sak jenenge Jagat Nuswantara. Kira-kira nganti pira umure? 350. Matur nuwun, Mas. Matur. Kuwi dalang wis ngomong ngene wis. Ki deboke ndi? Kene lho ngono. Kuwi pas aku umur pira ngono? 350. Kira lek suluk piye itu? Lek suluk wis gak. Oh. Lah kepiye? Oh. Oh. Ora sembrono lho, Sura ki dalang ki wigati lho. Sura ki dalang sing sadarane Sura. Sura ki surasaning rasa. Rasa siji lan sijine kudu nyawiji budaya agama sesembahane ade sing Gusti Allah Subhanahu wa taala lan masyarakat iku sing sadarane hablu minanas hablu minallah. Rungokno ngene iki iki ngawur iki. Kok teko kyai bare yo. Lho, edan iki edan yo. Turun kyai to Gusti. Wis ta, nek bengi iki Gembongan tak dudune pinterku Pak aku. Nyapa kok iso diarani dalang gon sura utawa yoga utawa sinden? Niki wak sura lho ki ta Pak. Lho, nyapa kok yoga sinden mesti dirangkul dadi siji? Yoga ki sak jabone sura, lek mlebu ning sura ki sing jane pengrawit. Pengangen-ngangen kan irit. Dadi ki pengrawit. Sura. Sura. Sinden? Sinden ki lek jabone sura, lek jerone sura waranggono. Masuk di sura? Sura waranggono. Mergo sura ki identik wong Jawa ngumbah pusaka. Nggih. Purane diarani waranggono. Waranggono ki warang ki warangan, gono ki gone wis ana. Warang ki apa ki? Mungkal. Oh. Gono ki gone wis ana. Dadi sapa wae sing duwe pusaka yen pengin mungkal, gone yen kene iki. Oh, ya apik, Pak. Apik iki, apik. Apik, Pak. Ngono ya. Apik kowe nek sing sakmene-mene iki diungkal apik. Lah pinggir dhewe iki nek ora banyune akeh angel iki. Tegese ngungkal ki ungkal rasa. Ngungkal rasa karo penonton sing lanang-lanang paribasane rasane dikuatne aja sok kego ndelok wanita sing ayu kaya ngene paribasane harus punya prinsip ayu bojoku tinimbang sinden-sinden sakmene mbane. Weh.
Edan. Ngono lho. Edan apik omonganmu? Ayo. Ana waranggana njur ana dalang. Dalang kuwi sak jabone sura iki dalan. Tapi lek mlebu ning sura iki sing sadalane teng teng crip. Apa iki? Sik to, nek singare dhek ora apik. Sik Pak, nek yoga pengrawit sik apik. Sinden persamaannya waranggana nggih sik apik. Lho nek dalang kuwi apa? Dalang kuwi lek mlebu sura iki sadalane teng teng crip. Apa maksudnya? Tenguk-tenguk karo cerita nyeritakne lakune wayang sing ala, nyeritakne lakune wayang sing apik tergantung asumsi masyarakat ku bisa nyaring sing apik ayo digawe, sing elek ayo tak kira teng-teng-teng-teng-teng ini mergokon meneng neng omah gue mboten, teng-teng cerita ini kok tenguk-tenguk karo cerita nyeritakne lakune wayang kok sik kowe nek gawe basa ngono kuwi sing tanggung jawab lho lho iya no lah nek rawuh panitia manggake penak. Monggo Bapak para wiyaga, para pengrawit katuran gantos busana wonten mriku. Jelas. Lho, monggo Ibu Waranggana gantos busana wonten wingking. Ya. Lah nek Pak Dalang sugeng rawuh Bapak teng-teng crit. Iya, ya. Ora tak budheg aku ngrungokne suaramu. Kok kamu sing jelas. Teng-teng crit. Lho, tengok karo cerita nyeritane lakune wayang ngoten Mas Gondrong. Mas Gondrong. Iya, ya paham aku. Dadi nek wayang ki ana dua kubu. Iya, no. Sing kene Pandhawa, sing kono Kurawa. Weh, dadi blok kene iki masyarakat sing mirsani iki keluarga Pandhawa. Iya, sing apik kono Kurawa. Lho. Kono Kurawa. Tapi mek tukang sontok lho, papat lho. Kurawa iki nek Durmagati barang lho. Durmagati, Durmagandul. Mboten, Pak. Kok Durmagandul to piye? Pokoke wayangan dalu menika jos nggih, Pak nggih. Iya, apik. Pokoke apik lah, pokoke intine mugi-mugi sedaya warga masyarakat pundi menika gembongan sehat sedayanipun. Amin. Muga-muga sing akeh rezekine pokoke sepoke donga sing apik lah kanggo gembongan lah, Pak. Oh, iya to. Kula niku kadang saking kekerepen kula niku sak ulang teng mriki main ping 17 mulan, Pak, kula niku. Oh, ngono ya lho ya. Kaya laris-laris rupamu kok. Laris-laris wong kabeh iki padha tirakat kok kowe laris dhewe iki arep tanggapan apa wayang? Campur sari. Ya di pokoke ketok laris ngono ben adek ketok dagelan laris ngono. Lha nek ora enek iki omong ra enek rumangsamu. Mula nggih. Ngoten. Nggih. Isik ya. Lho, kersanipun Abdul, Pak. Mbah Lurah menika dipun kanthi. Mbah Delos niki. Nggih no. Nggih, Mbah Lurah. Mbah Lurah sampun mitungkas badhe nderek-nderek sumbangsih pagelaran panjenengan. Mula wontenipun pagelaran panjenengan nempel wedalipun sak kedap nggih. Siap-siap. Mbah Lurah nyuwun-nyuwun renan penggalih tindak wonten ing pawiyan agung Mbah Lurah. Monggo, Mbah. Oh, Pak Camat aja. Siap. Monggo. Pak Camat derek-derek kadherekaken serempek Mataram nggih, Mas nggih. Oh iya, monggo. Siap. Hiburan tok ayo Pak niku, Mas. Pak Camat nyuwun renan penggalih kasuwun jengkar saking sasana Palenggan. Monggo, Pak Camat. Nyuwun marginipun. Apa sedyane kelakon? Dibar menika Pak Sony. Monggo Mbah. Tepuk tangan tuh Mbah Camat. Wah, janis. Sip. Monggo Mbah Camat, kendalu jing. Sedalu, Mbah. Wilujeng Mbah Camat. Wilujeng dalu. Alhamdulillah nggih. Nggih. Saget remen sanget kula kepanggih panjenengan dalu menika, Mbah. Ngoten. Niki namung ngangen-angen kelurahan wayangan kecamatan Benjang Napa, Mbah. Ayo kecamatan ora tau wayangan blas. Lho ning rencana niki ajeng resmene jeding anyar kok. Aku ngumumke biyen kecamatane ya ora bersih desa, ya ora wayangan. Dados Pak Camat ora enek bersih kecamatan, ora enek lho marai. Kudu dienek-enekke, Mbah. Bang, sehat nggih, Mbah nggih. Alhamdulillah. Panjenengan mirsani warga masyarakat Gembongan ingkang dalu menika antusias dos pundi, Mbah? Muarem, ngoten nggih. Nggih. Sudah 2 tahun ini free libur nggih, Mbah. Libur sementara. Alhamdulillah. Nggih. Pak Lurah kula anggane nggih, dampingi kula nggih. Pak Gus. Ayo, Pak Lurah, ora apa dampingi. Mboten ana apa. Lah ayo wargane ben padha apa. Ini partainya menghibur kok. Monggo. Bagus. Yo Pak, Lurah.
ayo nang kenjong yo Pak Lurah Agus, Lurah Agus, Agus Anto, Lurah Agus Anto. Pun Pak Gus, mboten sah panjenengan ngendikan menapa-menapa masyarakat Gembungan sampun pirsa, Pak. Pun mengke mawon nek pengen nyangoni kula mengke mawon. Paus rokok wis. Mriki Pak Gus, mriki Pak Gus. Niki siaran langsung JTP Pak Camat. Nggih, JTP Jawa Timur langsung dipun monitor kalian para-para punggawa agung wonten ing pusaranipun Provinsi Jawa Timur. Alhamdulillah. Pak Gus? Pak Gus dampingi kula juget. Sae. Karo nyawer. Nggih. Kula mau tak pilih, aku sing nembang apa lurahe sing nyawer. Ketoke Pak Camat. Ketoke Pak Camat ya nyawere nunut lurah. Ora nunut. Iki mau pengen wis petung. Sik. Lah aku sing nyawer lurahe sing nembang. Lah aku ya mungkin penak kon milih. Nggih Pak nggih. Lah lho. Mbah Camat ki rak balik Joko. Nggih nggih. Oh, Mbah Camat iki. Iya no. Iso Pak Dalah. Muga panggung ki rak golek arepe golek ipeni ya lho. Oh, ngoten. Siap. Monggo Joko Tingkir. Wah. Mbah Lurah Lembah Joko Tingkir. Menika nyuwun pangapunten, Mbah. Mbah Camat. Kanca-kanca Kidung Manggala menika Joko Tingkir dereng saged. Menika dipun gantos Joko Kendil, Mbah. Upami mbok lintune Joko Tingkir pripun? Joko Mahir. Ngeten, menawi dipun gantos dados pundi, Mbah? Amargi kan ngeten, Joko Tingkir niku iki Joko Mahir. Wah, ah nggih. Nggih, Joko Mahir. Rasane diganti. Siap. Tak kepanipun. Nggih. Ah nek Joko Mahir apik. Wis diganti dhewe. Nggih, Mbah Lurah niki tukang nulis kok, Pak. Niki ngeramal mon tembus kok. Gampang ngeramal togel. Tapi dicecali jiwane ya Mas Lirik. Nggih, lawaran rumiyin nggih. Lawaran dhisik. Siap. Cobi sak pinten Mbah Camat. Joko Mahir nggih, Mbah. Joko Mahir gawe dawet. Joti pikir marai mumet. Sip. Jenang dawet isine gedang timbang mumet ayo delok wayang. Timbang mumet ayo delok wayang. Iki mengke sing bait keempat jenengan padha melu nggih. Nah, sing loh, bait keempat. Lho, Mbah, anu mengke lek melu panggung mboten cukup niki, Mbah. Melu kok kono lho. Oh, melu bengok. Kok kro dijak melu rene kok ya. Pokoke omongan karo lawake ora enak peneri, pangkat disaure. Diatur ya. Pak Soni, Pak Kapolsek tuh nganti mumet kok. Pak Kapolsek naik panggung. Monggo. Pak Edi Tengno monggo. Monggo, ora apa magur. Pak Sek, jenengan dampingi tok iki. Panjenengan tindak mriki mboten napa-napa. Los. Mboten sah kuatos. Mengke perkara Pak Kapolsek nanti sendiri no. Oh gitu. Ya, Pak Soni. Spesial loh, Pak. Siap. Spesial. Anu, tapi Pak Camat dipun lajengaken, Pak. Sing kere mawon nggih. Nggih. Aku baca status kanca. Aku bangga Agus Anto. Ati bunga gak karuan. Dadi lurah yo lanjutkan. Dadi lurah yo lanjutkan. Sing penting kata-katane pun damel kata-katane klutuk. Enek ketek menek pager. Duwe entek dipangan kader. Wis aja kaya kuwi. Berat mengene damel. Berat pun niku mawon apik niku. Pokoknya remuk urus kritik kelutuk. Lajur pagi, siap. Moga. Ribon pak. Saat seneng nganggo gedang. Gih. Dadi seniman. Camatan ratau diruwat, yo ratau nanggap bayang. Insya Allah tahun depan. Amin. Kuwi nek enek anggaran. Betul. Mbak Camat nyauri. Betul. Ayo. Lagune niki nggih, Mbak. Dereke ya. Nggih, Kidung Manggala. Ya. Bagus, mboten dicobi. Dereke Mbak Camat. Sampun niki ekstra luar biasa. Dados bagus oleh Mbak Camat niku plek. Siap. Yuk, kanca-kanca Kidung Manggala. Ayo, Pak. Mbak Camat, Mbak Lurah luar biasa. Ana Mbak Lurah. Lo. Thank you.
timbang mumet ayo delok wayah, timbang mumet ayo delok wayah. Gedang alina ono deso, wayang kulit iku budoyo. Legi-legi uko miroso, diuri-uri uko dijoko, diuri-uri uko dijoko. Jajan enak tenan, uga tuntunan kehidupan, uga tuntunan kehidupan. Kowo nongko uga timun, ayo warga guyub rukun. Sirup timun pancen diroso, guyub rukun tansah dijoko, guyub rukun tansah dijoko. Kluthuk. Eh, tenan cakepane Mbak Lurah jenan. Menyangkali ijo nyangking timba. Mangan tomat, mangan semangka. Aja lali ayo ndedung muki Mbah Camat panjang yuswa. Muki Mbah Camat panjang yuswa. Amin. Upacara aja lali hormat. Ayo upacara jorali hormat hormat mangan duren mangan duren neme Pak Somat aku meling karo Mbah Camat aja rapi sinden maraya samurat aja rapi sinden maraya samurat pun Bu Pak nggih nggih napa tambah sitok duet boh duet ya janda baru peh peh ketoknya Pak Camat ini sering sobo kape gitu ya ora aku magur nembang nih lagu lho enggak nih kalau ini gubern kaya penjalan mbak lagu nopo mau kok update ngeten lho aku kan yang menyesuaikan kenapa? Kelawa eklitik lutuk gue lah nanti rasa nembang ya itu mbak Ajija sini lah Ajija Ajija Jah. Wajita, wajita. Wah, niki, Mbah. Agus, kowe iki lho kok. Jan pangapunten, jan radi kriki, Pak Agus. Pun kesane di kelas ini Mbah Camat. Pak Agus ki piyaine, piyaine kurang agresif kaya Mbah Camat. Oh, cik, ora Pak Agus ya Abimanyu, Mas. Kaya saestu. Mbah Camat ku kaya Gatotkaca. Munta Dewa. Ngambah Dirgantara ngancik Dirgantara. Paribasan miber tanpa lar. Meletik tanpa lar. Dirayu Mbah Camat ku. Wis, pokoke. Nggih, sugeng dalu Bapak Camat. Sugeng dalu. Sing rada alus. Nggih. Sampeyan ku nek leh ngaturi Mbah Camat alus, tak jamin duit stempel metu iku. Wah, nggih ngoten nggih. Stempel saiki gratis. Oh, stempelnya gratis. Nggih, napa leres Rama wau ngendikan lek panjenengan niku. Wah, guyon. Wah, berarti jenengan boten pados calon nggih. Niki rondo, Mbak. Loh.
Kula tasik gadis kok rondo pripun. Oh iya nek ora tasik gadis aja klitik. Kula niki tasik gadis, tapi anak kula setunggal. Ngoten. Lah santai mah diopeni mawon lho ya mening. Lah lah upama gadis e sakmene rupane rondo sepira. Ketoke kok hasrat to Mbah Camat iki. Berat hasrat. Mbah, canda baru, Mbah. Canda baru. Mbah, canda baru. Kulae mesti canda baru, canda baru. Pasun, pasun. Kula yen mirsani Mbah Camat iki sepuhe kaya ngeten. Iki mesti nom-nomane nrutus iki mesti. Yang gruweget kaya ngono. Nomlan rutus kok titi. Ora kok merutus. Loh, sepuhe kaya ngeten lek nom-nomane nrutus ra mungkin. Merutus apa nrutus? Nrutus, Pak. Mesti. Loh, yo yo jelas nrutus dadi golek ling masyarakat kaya apa. Mulai iso lenggah dadi camat ngono. Di sing mending terus diri-iri ngono. Nah, nek Mbah Lurah itu diam-diam menghanyutkan. Iki paribasane kaya jinak-jinak merpati. Jinak-jinak merpati. Dicedeki ngado. Ngado. Cedeki ngado. Heeh. Nek nggon peteng dekem. Berarti Balurah rusak Mbah Camat cacane mare rusak. Nah, pokoke musuh wong loro iki remuk. Mendel wae bagus, cacane butuh diaturan kok. Ha lah wong sing ngokon yo jenengan barang kok. Monggo. Jada baru nggih, Pak? Mbah Camat. Jada baru. Yo siap. Mboten dicobiren to, Pak? Langsung mawon. Langsung. Wah, nek Bapak Lurah joget. Balurah, mungkin nyawer gitu. Balurah kencangi, mau dijebuk nih tasik. Anu bagus, yo, ini, tak ceritain yo. Gih pak, panggung itu ada peraturan. Nah, siapa saja yang naik panggung itu harus ada kontribusi. Paham dong? Soalnya sing kuwasa aku. Lagi iki aku temen wayangan ini. Lho, tegese Mbah Camat, aku kudu ninggali nek ora kuwi jenenge padha melanggar hukum. Eh, lagi temen iki wayang ini kaane iki. Distribusi kaya kene. Ora ngene lho tuk maksud e. Wong sing munggah panggung kudu mbayar. Saman yo mbayar lho. Om gak panggung dhuwur dhewe. Ya maksud tuh Mbah Camat lho Le. Pun samar Mbah Camat niku piyane sak sok. Ya sok ana sok ora. Betul. Sok gowo sok ora. Ya kene iki kok kok patos WA kula Mas. Mas Litik, Mas Litik padalu seneng niki asam kurat kula kumat iku. Mari iki malah. Pun mari iki. Dadah baru ya. Cabi-cabi. Ya. Hey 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 yo hey. Pagawa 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 jenengan goyange jan los Dek dek kan dek dek. Asik, asik, Mbah Camat. Jah. Dalam. Engko mubeng-mubeng ngono Mbah Camat kerek ono. Kerek ono. Kerek iki dipake ngono Pak Putra. Kerek kaya pitik. Pak Sun, jan dredeg tenan aku. Wah, dredeg. Kok sik dereng lho niki. Dek dek kan dek dek. Dek dek kan jantungku dek dek kan. Ikane ayo cha ayo kowe iki nek enek todong-todong ngono Mbah Camat nang ditawani lah todong-todong nang tu ngersake ngono lho. Oh, ngerseke napa? Kawani. Bapak Camat. Nah, kalau tok jajal. Ngerseke napa Bapak Camat? Lho mripe piye temen? Karo bareng tok tak iya, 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 oke. Dah puji dah tak mungi. Ngene lho. Sik to Mas parani nanti to. Kowe iki nek enek deg-degan Mas. Kritik e golek kesempatan demak-demak. Heeh, asli niku anjene. Oh, cemburu. Iya. Cemburu. Pun waleh Romo niku lek ndek kula. Wis bar teratapan Mas terus mriko muni tok dong ndang gedung ngersake. Jajal bareng ngono. Mas iya teratapan. Kowe igul-igul ngono lho, Jajal. Lah ngono. Kowe pasti igul-igul ngono, Jajal. Teratapan Mas. Ngersake. Telat kosok. Alah.
Hei, obahmu karo muni. Karo, wah iya wes. Baleni Mas Meri. Nah, ngono lho. Tratapan Mas Mas. Ngersake ngersake napa Bapak Lurah? Eh, Bapak Camat. Palapang palapang ati mbok dukne. Ngapunten Bapak Camat. Lan reaksine wis ngono ta? Apa sampean iki? Oh, lho. Begitu awakmu ngersake ngersake Mbak Camat. Piye bae? Dah. Kowe engko nek mlaku jalane lho. Nek kena-kena. Langkah step, langkah step. Sik ya, langkah step. Napa? Sik, langkah step sik jajal. Engko lek ngumpul langkah step. Langkah step. Ngene ngene. Langkah step. Langkah step. Kalau baik jai lho. Cah, mesti dah. Kowe iki langkah step. Entuk tak tongdung tok tangtok blundung tak tongdung tok tangtok blundung tok. Peh. Ngeten nggih. Ora ngono kuwi lho. Coba jenengan contone to, Mas. Peh, ngene lho anune iki carane. Lah, nggih, pripat? Ngene, tak tunggu tak tau di sikile ngono kuwi. Wah, lha lek malah setep tenan iki. Piye-piye jajal ngene. Ciro lu. Lho, pundi kendangane? Nah, ngene ta? Aduh, salah. Aduh, salah, salah, salah. Nggih. Nah, ngene. Ciro lu. Oh, bokong iki aja bawae degek. Awake degek. Degek no. Waduh ini ya pengen dulu kayak ini aneh sama ini. Bajingan gue. Layak lo kok nyedek ngin angin ngin. Terus gue langsung. Terus dipoto. Cahe, coba cah. Teratapan ini. Orang saya tuh ngersake ya mas. Bukan, kalau raki. Mungkin bapak camat ngersake kulo tenan kulo bingung. Gila, gila, wes reaksi. Wah, celananya wes disujung ini siti-siti. Oke. Ya. Tratapan. Hei, wih, wih, jah. Dalam. Kowe nek tratapan ini nyamang sama Pak Camat. Tratapan ini nyamang ini. Gak cekane diomekan mangra bener-bener. Saya tahu aku kok. Dalam salawanya garap lurah harus camate. Betan, saya kalau gumun mek sita aku. Ngapa dok? Masun kok protes karo iki. Lah ngapa? Kita semburu ya. Kok tak tabok ini sana. Kok anak buah ini. Ora karepe Mas Ju, Mas Sunki jumeneng madhep rene ngopo? Ya ben kesoting. Ngono lho karepku ya depan-depan lanang wedok iki. Heeh. Pas lalu lah kan. Tratapan, cetutu tratapan. Hey. Nyawang jogetnya sampean goyang ngebor sakal mudun kabeh gedhe-gedhe. Pak Camat. Nggih. Jenengan ngubengi Pak Ica kali ngeten lho. Lho. Ora tau ngene-ngene. Mila mboten nate ngeten-ngeten, Mas. Dedegan iki. Kok mboten ngersake ngersakne ngoten lho, Mas. Piye? Aja banter-banter. Ora ngersakne ngono lho, jaluk-jaluk ngono. Wah. Lho. Mbah Camat ki neng panggung los. Nggih. Kok ngomah ngono. Kok mesti Bu Camat rising karo putune. Wah, iki Mbah Camat ki los. Los ya. Wah, hebat, Mbah. Langsung kagem telas mawon, Mbah. Deg-degan iki. Ah iya, keliyuk.
Ya bisa bisa ngono. Dedegan jangkemu dedegan nalikane aku krumu kembali. Apa bener kiraku kue nyeluk mas kok kewes mendesan wis terlatih ketok ya. Lah nggih. Pancen beto kula niki biasa teng Gunung Bolo mriko lho. Oh, nek kono kuwi. Nggih. Jam piro nek kono? Dalam? Jam piro nek kono? Biasane jam 8 ngantos jam 12 niku selawe beto nganu kloso piyambak. Jah kowe tak tok-tok omonganmu sudah ndak karu-karuan. Aku malah sisuk gila. Nek sing penak rodok bar maghrib mawon mbah nek kesoren mengke kaken banyu leh ngisai. Tretapan mas, cintaku tretapan. Tatang. Tak gentang. Tatang. Hei, dibalik ini ya mas Mary. Tretapan mas. Tretapan, cintaku tretapan. Harang kita kepanggil kali sayang. Energik timbang kok digarapi neh kok. Pun mboten cah repot. Ora aku magur ninggali tok ora repot. Ya ampun duit doro metu karo duit jagung. Peraturanipun tidak boleh memakai uang yang warna biru. Ku peraturan ngedeni. Sembah nuwun, sembah nuwun. Wes, mayan duit rabuk metu wis. Mbah nuwun, mbah nuwun, mbah lurah. Wah, mbah camat sembah nuwun, mbah camat. Wah. Niko kantun Pak Kapolsek dereng. Kakak. Bagus. Piye to? Ora. Dalem, Pak. Iya aku. Nun. Wah, urusane iki golek pangan dhewe-dhewe, Mas. Kok kon mikir kono? Jan diomel, Lek. Bagus. Loh, ndak apik lurahe. Iya iki. Ngaten lho jenengan niku pemimpin pagelaran. Oke. Mas. Ya sak rombongane ya. Kepiye? Maksud kan ya pemimpin. Iya. Nun sewu, Mas. Lah, rumah samu aku. Mboten. Menika engko to, iki anu. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Senasib serumpun sepenanggungan. Ngoten lho. Nun sewu menika. Lah ya ditampani ati lho ya anu. Iki jenengan. Nah. Genu ndi? Iki nya. Nah. Nah. Nek jelas iki awakmu. Iki aku. Los. Lah kudu. Lah iki. Lah kuwi, lah kuwi. Ngono. Lho, lah Mas Gondrong. Maksudnya piye aku? Aku ndi? Nasibe Mas Gondrong piye? Yo. Go, go. Lah ngene lho. Lah yogane ndi? Yoga barang melu nabi. Lah klitik ora kebagian. Yoga ki melu nabi, musik melu nabi kok rumangsamu. Bagus kurang 100, Pak. Jangkrik ndelemis we malan kok iso mangsane. Apunten iki lho ngene dadi perkara nek nyawer malah ora komplit iki ngene gocek Pak mboten menika guyon Pak kuwi yoga kene peni kene peni guyon Pak guyon iki lurah iki tampil lho riyen apa Pak mas kula riyen Kang Mas kula lho Pak Kang Masku ya kudu Pak Kapolsek lho Kapolsek oh ini Pak ahli vokal kok jenengan lek ngatek mboten minggah aku moh diaku adik sesek Nek Pak Kapolsek munggah kon persiapan sawerane kok. Oh siap loh. Siap. Nanti saya tanggung, Pak. Wes. Pak Sek niku ngeten, ngoten. Sing nanggung kula Pak. Monggo, Pak. Pun.
Pak, pak aman, makasih sing nyawer kula, Pak. Nah, yo Pak Sep. Aduh deh aku sing luput, aja pikir banget prakok. Wong ayu tak bisa bawa. Ning kali gowo pancingan wong lali ora. Wong lali ora. Aduh deh aku sing kleru, aja dadi atimu. Turun ngewewes nasu asisro bebek bisa sotori kalahku dewek odi sorry besok besok gak lagi lagi kip yayi ngini nek upomo wayang Werkudara Pak. Werkudara Pak niki saestu tapi Werkudara ini gak berengos ya non nah ini Pak Kapolres ini berengos orang ngerokok orang. Piye jajapi? Nuwun sewu, Pak. Jenengan niku kedah bisa menghitung manajemen perekonomian. Rokok niku paling pol sakniki sak bungkus 20.000. Ngono, Dok. Rokokno, Dok. 20.000 kuwi nek sedina entek rong cepet pira? 40.000. 40.000. Kowe nek 40.000 kuwi nek mbok itung sesasi dadi pira? Meh. Sak yuta luwih to. 200. Nek setahun prawis kena nggih tuku pedah montor. Nah. Iki lho, Pak. Kapolsek gak ngerokok, duitnya dilumpuk nih. Yo ora tau tuku sepeda motor ya. Ora tau. Wis dos meneng kok. Tapi lho. Kepiye kepiye? Tapi kapan? Mobil ngawur. Oh punya toh? Lho. Nuwun sewu Mas Gondrong. Pak Kapolsek tuh mobilnya itu di belakang kaca belakang. Oh, itu ditulis sih, Pak. Oh, tulisannya piye? Depan tuh lah Kapolsek. Belakangnya itu wujud ke syukur ditulisi ora ngira. Ora ngira perjalanan beliau mulai jadi prajurit akhirnya bisa menjadi kapolsek. Huh? Itu ora ngira proses karirnya itu bisa sukses. Nah, mulai saged mundut titian mobil Pajero dipun tulisi ora ngira. Menika Pak Soni. Nggih, Pak Soni. Lajeng kula dipun pejang kalian beliaunya. Mas, wong ki nek syukur iso ditulis dalam bentuk apa aja. Ah, iya, kula alhamdulillah tumbas mobil nika. Siti mburi nika. Sedan Siti nu mburi kaca nu kula tulis inggihan, Pak. Pak Soni lak ora ngira. Nggih kula tulis ora nyono. Ora nyono kula dadi dagelan iso tumbas sedan mobil nika. Oh, ngono ya. Mas kula tuh kedap mleh nggih diwejang Pak Soni. Nggih. Tumbas Alphard. Saestu Pak. Ngaten. Ning gen kaca ngarep mboten kaca mburi Pak. Langsung arep Pak. Kula dutuh ne wong-wong Pak. Sing arep ya disinten. Nggih, ditulisi spotlight gedhi ngoten Pak. Ora ngira. Oh, lak wis nggon aku. Lah apa? Ora nyono kagungane Pak Soni. Tulisan apa? Nggon mi gedhi no spotlight-e. Apa? Ora mungkin ngono kuwi. Wis anu arepe dianu. Ya ngono Pak piye? Ngisore tak tambah ya. Kok tambah piye? Mungkin tapi nyicil aku yang ngono. Karo Pak Soni tambahinnya nyicil ning ra lunas ngono. Misalnya tambahinnya lunas tapi suwi ngono. Loh, tambahi karo Pak Soni suwi ning ra genep ngono. Aku akhirnya ra tuku mobil kuwi aku. Lah ngopo? Lah ngarep tulisan tak ora nabrak aku. Mangsane. Pak. Siap 86, Pak. Mas. Apapun yang terjadi di pusat sana, mudah-mudahan Bapak Kapolsek ini bisa mengayomi dan melindungi masyarakat Ponggok secara keseluruhannya. Amin. Monggo, Pak. Badhe atur menopo ya. Penjenengan dawuh dawuh menopo saya itu sebetulnya kalau disuruh nyanyi nggih lebih baik push up saya itu loh lah monggo yang pertama ora celak wong cerdas piye dok piye dok iya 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 ini Pak Dalang sing monggo bang piye dok sing monggo bang piye lah dawuh kan timbang kau nyanyi lebih baik push up push up loh silahkan Pak. Biyen padu yo kek. Kowe jendak kesangsane. Mosok Pak Kapolsek kok. Loh, kan di antara dua pilih. Ya, ya mungkin kalau mau beri contoh ning awakmu. Oh gitu Pak, ya. Ini Pak Dalang. Iye. Ini saya mau cerita saja. Nggih. Kalau saya amati, saya analisa. Mas Klitik sama Mas Klutuk ini cerdas sekali. Dan ini cerdasnya seperti Pak Agus Santo. Ini juga kebawa kepada masyarakat semuanya. Yang ada di Gembongan ini ada dua kejadian yang nyata rekan-rekan semuanya atau bapak-bapak ibu sekalian. Saya ungkap kasus kaitannya dengan perampokan kejadian di sini hanya butuh waktu 2 jam karena betul-betul masyarakat care sama kita. Maka dari itu saya pesan kepada masyarakat semuanya untuk selalu satu waspada
dan selalu membuka diri kaitan dengan informasi kepada kita. Yang kedua kejadian di sini, masyarakat di Gembongan ini anti dengan tindak pidana. Begitu ada pelaku masuk ke sini, segera ketangkep. Ini terbukti di Gembongan ini. Ini betul-betul terjadi, Pak Dalam. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada masyarakat Gembongan di bawah naungan Pak Kusanto. Tepuk tangan untuk warga Gembongan. Amin, amin. Hebat. Sami Pak Soni, setelah niki kampungipun rumiyin kathah maling, go sapi yo pitik, sak sampunipun niki dipun angkat linmas. Iya, Pak. Niko nggih hayem. Hayem karena dulu malingnya saya, Pak. Malingin ku dhewe. Tapi hari ini saya melihat nggih, Mas Glutuk ini cerdas tadi. Iya, Pak. Alhamdulillah nggih. Sae itu, Pak. Kok dengaren kan begitu? Iya. Oh, berarti saben pagi penjelasan buat iya, Pak. Oh iya iya iya. Karena kan selalu bersama saya. Iya. Menunjukkan lek ora patek ngono. Wong iki mau kok maling iki strategine akeh. Siap, siap. Oke, Pak. Pak Soni, yang penting alhamdulillah pada hari ini kita bisa bertemu dalam keadaan sehat. Amin. 2 tahun hampir 3 tahun kita tidak bertemu karena di situasi pandemi yang melanda di negara kita yang tercinta, dan alhamdulillah pada tahun 2022 ini Indonesia sedikit lebih longgar untuk mengadakan suatu acara. Amin. Betul. Amin. Amin. Tadi sudah disinggung oleh beliau yang tadi bahwa untuk kegiatan-kegiatan kaitannya dengan mengundang masyarakat banyak sudah kami izinkan. Hanya 2 saja, Bapak Ibu sekalian. Yang pertama untuk orkes Melayu atau dangdut belum boleh dulu untuk di wilayah Ponggok. Sedangkan yang kedua, parade sound. Jadi kalau ada sound yang berbondong-bondong saya masih belum mengizinkan, tapi kalau cek sound silakan Pak Lurah. Kayak aku sore mang oleh ya, Pak. Sama Pak anu asal Kapolsek, ya asal. Ya kalau parade sound jangan dulu. Parade sound jangan dulu, cek sound enggak apa-apa ya, nih tapi yeah. Tapi lek ngedol sound monggo silakan. Dadi slos. Ya ora nek kuwi iki. Dan ini perlu kami sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian bahwa untuk pandemi COVID ini masih ada. Yeah. Jadi alhamdulillah untuk di wilayah kita aman ya, bertahan Pak. Aman. Amin. Untuk yang di sana di Jakarta masih ada perkembangan. Maka yeah, itu pesan saya tetap menjaga kesehatan. Yeah. Ya, menjaga kesehatan, menjaga kebersihan diri Bapak Ibu sekalian. Yeah, leras, Pak. Intinya leras, menjaga Pak. Diri masing-masing agar kita sehat, Pak. Yeah. Kuncinya uang kuwi sehat sih. Ngoten. Lagune napa Pak Soni? Sewu kutho atau Sewu kutho nggih, Pak. Sewu kutho nggih, Pak. Nggih, siap. Sewu kutho, Pak. Menika wah, Sewu kutho. Anu gigi, Garuda, Garuda. Pak Soni menika idolanya adalah band dari Surabaya, Padi, Pak. Loh, lagune Sewu kutho ki weke Pat. Lah iya Padi. Pakep. Wih, Pak Kempot mesti ki nyanyi Sewu kutho. Lah iki saking band Padi menika. Kok iso Padi ki lho? Padi dikempot. Padi dikempot. Oh, alah, mbok Pak Kempot ngono kok tok Padi dikempot kok iso. Ono, oh, cepi Padi dikempot. Gene gene, pakai ral nggih Pak Soni nggih. Sewu kutho. Ya. Satenane. Cepi. Aku orang ngapusi. Ya. Isi tresno seliramu. Oh. Ya. Masih bersama Bapak Kapolsek, Bapak Soni. Ye. Sewu kutho. Kidung Manggala. Pak Soni, tabung kangen gak Pak ya? Siap. Tabun. Pak Iri juga, matus bantun. Sewu kutho wis taliwati. Sewu ati tak takoni. Nanging kabeh podo ra ngerteni lungamu ning endi. Pirang taun takonku golai seprene durung bisa nemoni. Wase atap Bapak Kapolsek, Bapak Soni. Jenengmu sapa atiku.
bertemu. Senajan sakede ping moto, tanggo tombo tangan cermin jaga. Kita Manggala, yo. Ano bapak kamu seks ya? Ye, bapak Sony. Manuan Pak Sek, sehat selalu. Terima kasih. Semoga terima kasih. Semakin beramanah. Sehat selalu, sehat selalu. Terima kasih Pak Sek, matur nuwun Pak Sek. Sudah. Hadan. Urung. Tuk. Pun tindak mawon Pak Sek. Jawa kok. Wong arepe ngrogo wis kok. Aku leng anu kok ora dicak mancing, Pak. Pak Sek lah kanca mancing niki to. Oh ngono ya. Nggih, sumet. Dadi nek mancing nggih kali Mas Putu. Seminggu dua kali hampir tiga kali kula kalih Pak Soni mancing. Kabulsek. Kepeni ben ngaten. Siap, monggo, monggo. Mas, iki spote adu dik, Pak. Spote, kene spote. Spote dhewe sing anyar. Coba, coba Mas. Tak. Nek royune peni jaman durung lemu. Nggih. Dereke penjenengan taun 2012 nulak sik wah. Bodine sik kaya anu anakan debok niku kok sing cilik. Kok anakan debok to Mas? Cilik ae. Kok iso anakan debok iki piye to? Maksude pripun? Anakan debok. Oh, sing asing. Saiki wis kaya kuwi gayor kae. Ya beda no, lek kalih lari-lari niki. Lah niki pun medal ping 4 kok. Oh gitu. Nggih. Sampeyan rung medal blas sak ya. Ya rung medal blas. Boten. Iki awake dhewe ndareke masuk gondrong no. Oh nggih. Ya arep kepiye-kepiye yen wis suwanana piyai gembuyongan iki ayo kudu menyesuaikan situasi. Oh nggih, menika wau acaranipun bersih desa men. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Sampeyan digolekne kanca purun ya. Oh puran, puran lawan. Sinten Mas? Anu Pak Atik. Oh Pak, di Sitik Mas. Sinten? Pak Dewan nggih. Pak Atik, monggo Pak Atik ingkang pundi? Pak, Pak Edi, Pak Edi. Pak Edi. Oh Pak Dewan, Pak Dewan. Cocok, cocok. Jos, monggo Bapak. Niki kula mboten lali niki nek Pak Atik, Pak Dewan. Ya, monggo, monggo, monggo. Ya. Monggo Pak Dewan. Nggih, monggo. Eto pelawala kana kula momongan. Kene aneke blonton apa Mbak Yu? Come on, man.
kayak ya. Sugeng dalu Bapak. Matur mbah nuwun. Nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula sangat mongkok ing manah keranten kompak sangat dalu menika. Kula mboten matur kathah namung ndongaaken mugi-mugi dalam bersih desa menika saged tentrem ayem sedaya warga masyarakatipun lan ugi dipun paringi kesehatan ingkang sae. Ngaten nggih Bapak Ibu. Alhamdulillah amin. Amin. Ini iki lho melu Mas Gondrong seneng ku ngene iki lho. Wis alamat jam 3 iki kula. Nyuwun wong ngaren. Oh saking angke bintang tamu. Bintang tamu. Goro-goro. Iki limbuhane blabas goro-goro. Langsung mencolot iki. Bagong iki dantene yo cepet meneng. Sugeng dalu supaya kalian dalu. Mas Dalang, ngapunten. Pripun sehat nggih, Pak? Alhamdulillah. Mboten gadah dama malih. Lho besok Pak. Sing ben mangkel ampun bibar pandemi. Oh nggih kula rantos. Nggih. Insyaallah. Lanjere. Nggih. Arepe ngetoke gareng Petro eming butuh arep nyuwun panjlere. Wong ngaren nggih, Pak. Wah, patik nama menika tresna budaya, Pak. Wis selamat kanggo wis. Goro-goro. Hei Kinggo, patutnya aja kok ganti nyongo lo, tetep ngenem lo. Tetep ngenem pak. Pamur ayo gane. Ya ngono genah ngono petungnya gini. Berat. Cok noe, wih duduk petrok tenanan lo. Lah apa iya? Sing asli sing di? Sing ati sing cukur gitu lo asli. Wih cukur. Pokok pak, Pak Edi. Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji pumpung elinga tembe senajan isih enom mesti bakal tua tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo katuladan anak putune kang nerusake tebasan woe ngareng kudu sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji pumpung eling tembe burine sajen isih enom mesti bakal tua tingkah laku sing sarwa prasaja ganggu tuladan anak putune kang nerusake bebasan woe ngareng kudu eling. Sami-sami Bapak. Nyuwun kok rasane repot-repot to, Pak? Malah sungkan kula ngoten iki. Pak Edi. Nggih, matur suwun nuwun. Pak Edi, matur suwun Pak. Kluthuk le nampane kaya bocah ra bendek. Dadi kaya dikene. Matur nuwun Pak Edi, matur nuwun, matur nuwun. Berarti didon-didone ngono. Mbak nuwun Pak Tek. Matur nuwun, matur nuwun. Oh niki sampun nggih kula. Ya, kula nggih ora apa-apa. Ya wis.
nangis sakjroning atik tanda. Satu Jun Ngawi diaturke ya. Nggih nggih, siap. Satru kalih. Nggih. Ya kuwi Mas Jun Ngawi napa Satru Ngawi? Nderek, sampean. Sampeyan apa ndak? Satru 2 kena dipadukan napa mboten? Nggih, diderekke niki mawon, Nanda. Anu Mas Jun Ngawi mon, sik cok. Mas Jun Ngawi. Oke, oke. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Ta sawang-sawang fotomu neng dompetku. Enakku kan ya pak bener-bener walah aku kan lodoke lo sing ngibu-ngibui jenengane ngedenge deni. Enakku kangen kangen karo seliramu. Ta sawang sawang fotomu neng dompetku. Opo kowe ra krasa tak patek saben dino ra bakal ilang fotomu neng dompetku. Apa kowe ra krasa kepaten saping dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Nandangi berarti dhuwur ya mepon coklitik ya. Saestu to Pak. Nadane niki nadane napa chemistry Pak. Apa-apa. Sing dhuwur iku nadane napa postur tubuhe? Postur tubuh ya nadane ya leh lambemu. Mboten apa padha deteke ngene Bos. Saestu Pak. Cara klinik bojone iki apik. Wah, ngono ki terus digandhi-gandhi. Eh, jenengane ngendikan mesti mandi lho, wedi aku. Jo. Jenengan yen ngendikan kowe karo masmu mesti jodoh iso langgeng laris. Ya laris tenan to. Ha kowe nek karo kae jodoh. Aja mbok amini, aja mbok amini. Aja mbok amini. Ya ora amin. Medeni yo Mas Gondrong. Dile. Oke, kocok-kocok, Kidung Manggala. Ada terminal mati ngari. Yuk, sajo sih. Yuk. Ono Nanda Purnama. Kenanganku.
kek saben dina rabakan ilang jeneng kuning adikku hidung mengalai Indonesia hidung ayo cekat tangan yuk ayo rasok benda rasok benda Ngawi doranaku orang kenal aku lancar kesari. Amin. Mas Gendrong sembah nuwun medal ingkang sampun panjenengan paringaken dumateng kula kalian kakang kula Mas Jok Luthuk yektosipun ing tartamtu dalu niki kula kathah kekirangan, kathah kalepatan, mugi-mugi anggenipun kula asung panglipur anggenipun geguyonan kirang nuju praning penggalih nyuwun pangapunten. Murni mboten wonten menyinggung tuwin menyakiti secara pribadi Mas. Nanging partenipun kula namung parte menghibur. Wonten kalepatan kula nyuwun gunging sampun. Iya, muga-muga tetep lestari. Amin. Amin. Sembah nuwun Mas Gondrong, sembah nuwun.